hidup jaya PKK. Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun setia, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup batang raya, pemerdayaan dan sandang rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Didiklah putra berpribadi bangsa stabil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia, keluarga berencana, hidup jaya PKK. Jaya, jaya, jaya. Hidup jaya PKK. Ki wong telu ki salah sijine sing ora pati apal iki ketara ora tau mangkat. Iki Mars PKK ini sing maca berarti arang-arang mangkat. Sing kon mangkat bojone. Priagung tamu ingkang keparang mardigung putih saestu keparang lelenggan kanthi mardikane penggalih. Sinartan perangan toto pocara keparang sinegeg sawetawis. Mbok bilih mereka badhe maosaken serat saksi foto keluarga. Mbok bilih mengke kaperwakan saking keluarga Jepara, keluarga saking Rembang, keluarga saking Malang, ugi keluarga saking Jakarta, keluarga saking Kali Kendel, keluarga saking Ungaran, keluarga saking Temanten Kakung, mbok bilih ingkang langkung prayogi lir gumanti saking Kadang Besan Sutrisno. Semoga mbok bilih samangke kaperwakan saking Sang Cundha Pamasrah nggih Bapak Munawir ingkang kepareng ngrumiyini badhe foto pangeston dumateng Risang Berarsaripit. Beragung tamu tasih sarengan pamentri budaya campur sari ingkang tasih kepareng ngaturaken langsung ndherekaken kaipun para tamu. Swan setunggal Bapak Sajugo. Widwati kepareng jumeneng wonten Mbak Risma Windy Satria Nada. Monggo katur sampun lenggah. Mbak Anissa, monggo jenengan rumiyin menika diaturke ingkang jubekaran swasana. Satria Nada. Kasih itu lemah lembut. Kasih pasti lemah lembut. Kasih pasti memaafkan. Kasih pasti murah hati. Kasihmu, kasihmu Tuhan. Kasih pasti lemah lembut. Kasih
kasih kudus untuk selalu. Kasih kudus tiada batasnya. Kasihmu Tuhan, Ajari kami. kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasihmu, kasihmu Tuhan. Ajarilah kami saling mengasihi, Ajari kami. ajarilah kami saling mengampuni, ajarilah kami kasihmu ya Tuhan, kasihmu kudus tiada batasnya. Ajarilah kami saling mengasihi, ajarilah kami saling mengampuni, ajarilah kami kasihmu ya Tuhan, kasihmu tiada batasnya, kasihmu kudus tiada batasnya. Oke. Kasih pasti lemah lembut. Iya. Iki jubuke karo sing nyanyi. Lemah lembut ya Mas, Kowe lemah apa? lemah etok. Priagung tamu ingkang keparang mardigung budi, prayogi wanci Perdo Mudo Taruna atur subata ingkang angka kalih. Kepara-para tamu tasih keparang lelenggan kanthi mardikana bekali sinartan miyak swining swasana pamenri budaya campur sari satria nada ingkang keparang makarya sarengan kalian APS Audio Sound System. Ugi dipun nestantunaken sarengan eksis video syuting. Kanthi samangke keparang nyuwanaken lumantar setunggal mbaba sajuga ingkang keparang jumeneng Widowati wingking saking Laladan Kabupaten Semarang wonten Mbak Risma Windy. Monggo Satria Mada. Yo. Asik. Yo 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 yo. Nggih, ngaturaken wilujeng siang Mbak Risma. Ngaturaken sugeng siang Pak. Ngeten tasih keparang dherekaken kaibun para tamu Perdo Mudo Taruna atur suga ingkang dereng keparang paraden. Mbabili sampun prayogi katur panjenenganipun kadang besan sutresna. Sawetawis mangke
badhe lir gumanti foto pangestan sarengan bisong pinakanten sarimbit. Ngaten Mbak Risma. Injih. Menika badhe jubakan prasasana. Mbak pilih para tamu badhe ngersakaken tetembangan lelagon. Injih. Nyawiji sarengan satria nada campur sari. Iki kai sing Yang bernuansa cinta. oh iya. Mas nganten Mbak nganten men semakin Iya, nggih. berkarisma. Iya dong. Ya terus monggo. Kowe aman iki rasa nganggo migol sik. Iya, beda kontraksi ya, Pak. citranya kau tiada hati cinta juga bisa membawa duka batas lingkaran yang selalu bisa membawa duka demi sayang demi kasih yang ku tambah selalu sayang. Rasa hamba bila tak tiada hati-hati cinta juga bisa membawa duka batas lingkaran yang selalu bisa membawa suka demi kau sayang demi kasih yang ku tambah selalu demi kau yang ku tambah demi kasih yang ku tambah selalu. Karisma cinta ndherekaken gaibun para tamu sowan Widiwati ingkang kepareng jumeneng ndherekaken para bapak ibu ingkang tasih kepareng lelenggahan kanthi margikan bekalih sinartan kadang-kadang pramlati dereng kepareng waraden anggenipun atur sugata ndherekaken gaibun para tamu prayogiwan cita sesaran pamtri budaya campur sari ingkang tasih kepareng nyuwanaken lumantar Widiwati Mbak Linda Maya Satria nada.
pamundutan ingkang kedah jenengan waos. Niki wonten amplop ingkang sampun mlebet mau Nggih. nggih. Diwaos remiyin, Mbak. Ngaten. Dari Dek Reksa. Nggih. Selamat buat Om Kevin dan Tante Wanda. Iya. Semoga segera mendapatkan momongan buat teman main Reksa. Wah, ngono ya. Minta lagu Wijaya Kusuma ya Pak MC, terima kasih. Nggih. Niki lagunipun Kusuma Wijaya. Iki Ya, manut kewalik. Wih, manut alamate kok. Alamate Wijaya Kusuma. Jalan Wijaya Kusuma. Ini Dek Reksa nanti mau nyanyi sendiri. Loh, nyanyi dhewe kok dadak nganggo ngene-ngene piye? Lah ya iki nganu kok nyambung tali tresno iki lho, Pak. Oh, tali pas duran. Lah iya. Lanjut lagu utawa nyanyi dhewe dadak nganggo ngene iki marai kancane. Marahi kancane, malah marahi apik ta, Pak. Nggih. Sowan malih nggih Bunda, kalau wingi sampun pinanggihan wonten tomo acara Hamin 1. Masih nek no Ibu. Ya ora to. Ya ora to wong apa ketemu Wanodya Sulistyo ing warna kok enek. Mboten nggih, mboten nggih Bapak nggih. Lah Ayo iya. kuwi harmoni nggih pepet mergo isin kok. Nggih. Bunda mangke request lagu napa? Kemarin lagunya napa to? Puspitana lho. Oh, nggih, mangke dipun pinangani nggih Bunda. Sakniki napa mangke Mas? Oh, sakniki men duit ya Pak. Tanjak kesan MC karo tengah juta. Ibu Jumini iki nek dilenggahke kene ngono jane Jen Wis cantik ora kados kalah karo sinden. penyanyi. Ibu kamu kugati lho nggih lho. yo cantik. Kados Bu Sinden Bual Jinah nika Jen. Ora kombo. Yen nderek bingah nggih Bapak Ibu sinten menika asmanipun? Ibu Supri Ibu Astuti. Supri kalian Bapak Suyono nderek Nggih. bingah kagem pernikahan Mas Kevin kalian Mbak Putri, mugi-mugi enggal pinaringan momongan, diberkahi oleh Tuhan. Amin. Mugi-mugi enggal diparingi cucu. Yo, sementing telaten iki Aiza. cocok karo babane ademe ra jamak. Sik telaten ki telaten sing ngopo, Pak? Ya le gawe anak. Nak aku wis ora dadi. Mbok ning jane arep tak anu. Iki Mas Gak keneh ning uritane wis asine tak- ki ora telaten leng gawe, telaten leng berkicau gitu lho, Pak. Kicau. Ya Mas Kevin, nanti malam lagunya kicau mania. Gaspol ndangak, di gaspol ndangak, manukku siap nembak ngono ki lho, Pak. Ndangan-ndangan tok aku Lagune apale. kicau mania. Pas iki nek sing nyanyi kowe mburi ning ngene. Duit. Lagune panjenengan saking Ibu. Ya. Ibu Besan kula suwe. Ibu Jumini. Yo, Nggih. iku nak ditentak lali jenenge sing di omah. Sampun sak wetawis ini seminggu, Pak. Ya duet kalian Kakang Mas Ya. Wandi. Rada pelakuran ya, Ya Pak. berkira nang pregone wong. Pelaku-pelaku ya, Mas. Wong nyoto, wong Nggih. nyoto. Wong nyoting. Mot. Sugeng siang Bapak Ibu wonten sebelah mriki. J, monggo Mas sarengan Satria Nadia katuraken wonten Puspitana lho. Wanodya ayu utama ngambar aruming kusuma mulat leng-leng brata agawe sengsemi nolo ngambar arum tan kuciwa katon memami sing sekar karalan melatiri nonce katon ginelung ndak kanthi aneng jagat
Disambi tindak-tindak para tamu ingkang lenggah wonten sisih wingking tansah sumerep. Kersanipun ketingal sedaya nggih. Satria Nada. Ngambar arom tanpa jiwa katon pemati sing sekar mekar lan melatiri nunje katon ing ginelung dakan liyaneng jagat katresna yo Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Anda yang kau tahu, ramuan kau semontar yang seni tresno kang tahu dan otolia mengesiro sayangku. sikat tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu, rembulan kang sumutar, lekseni tresno kang suci tan ono liya, mung sira sayangku. Ayo Pak Goyang. Ayo. Asik. Indah, tiada yang lebih rindu Aduh. selain hatiku. Anda Tak ngono. yang kau tahu, ramuan kau semontar yang seni tresno kang tahu dan otolia mengesiro sayangku dan otolia mengesiro sayangku. Sampun Pak Nggih, Wandi. matur sembah nuwun. Panyuwunan saking Ibunda Jemini sampun gak terakan. Wah, tenang. Wonten Puspita Nala. Nggih. Jenengan nyanyi kuwi nganggo megol ngono. Ngentake karasan. Langsung berkicau sampean ya, Pak. Nggih, semoga Pak Wandi. Oke. Mereka wonten panyunan ingkang kepareng katur. Oh, nggih menapa? Kok saking bapa ingkang nembe mawon rawuh. Oke. Mereka ngersakaken langgam resepsi. Oh, inje. Menika Bapak sinten paring asma Bapak? Pak Bapak Bati. Andi.
Pak Andi nggih. Bah, Oh, Bapak Bandi. Pak Bandi, nggih, Pak Bandi. Badhe ngersake Genah langgam. nosik nak ngersake iki genah nosik Pak Bandi. Lah piye to? Lah kan sing diparingi Resepsi kertas kan panjenengan. Garapane kan werna-werna. Aja. Dikoplo apa ora? Menika dipun langgamaken apa dipun koplokaken, Pak? Oh, langgam mawon ya, langgam ta panyuwunan resepsi jen koplo iki piye to, Pak? Jaluk Panjenengan iki jaluk dikoplokaken. di blenderong ngono nek saiki. Ngeten Nggih. jenengan kepareng lenggah napa jumeneng direncangin Mbak lenggah. Anissa Rahma. Lenggah rumiyin Nggih. nggih. Panyunan ingkang parang katur wonten langgan resepsi pamunan saking Bobo Bandi. Katur sanget para lenggah. Prayogi wancita sesarengan Pamenteri Budaya Campursari ingkang tasih kepareng ngaturaken suka senengan Mbak Anissa Rahma. Satriyanada katurusan para lenggah. Lah yo nyaket sing ngersake. Nggih. Pundi Kang Niku Pak Bandi ingkang jumeneng wonten ing nika. Oh mriko. Nggih. Mesa-mesen guyah guyu sajak arep mundhut-mundhut
Guyang guyu sajak badhe mundhut setunggal tetembangan sampun diaturaken Panyunan saking Bopo Bandi sampun keparang kaaturaken. Parandene foto pangeston dereng keparang waraden. Prayogi Wanji tasih sarengan Pamenteri Budaya Campursari ingkang tasih keparang ngaturaken akan syukur dherekaken kaipun para tamu. Katur panjenenganipun Dik Reksa ingkang badhe nderek ngregengan sasana nyawiji sarengan satriya nada. Katur panjenenganipun monggo genduk Reksa. Oke, iki Reksane pindah kene. Ngersake lagu Kusuma Wijaya. Katur panjenenganipun Dik Reksa monggo. Prayogi Wanji, Mirunggan Wanji monggo dereng kepareng dipun ajengaken lampahing tata bacara. Oke, buat Dik Reksa monggo. Dik Reksa Kusuma Wijaya monggo. Oke, gandeng dereng samakta nenggo kadang panitia bebulih sapanggih kepareng dawuhi nglajengaken lampahing tata bacara langkung rumiyin kadang pramulati tasih atur sugata ndherekaken kaipun para tamu.